nalika semono ana titaing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang sumedya netepi jejaring agesangan ke alaming madya ilo-ilo ujaring para kina ingkang dat pinundi-pundi sarta laksida rejono lan edi endahing budaya luhung budaya kang ateges budidaya kang tuwa saking using penggalih wondene luhur saliring pangesti tumuju mring kautaman mangungkung kanduan rimang lirleno tanpa kanen yen dosa mengku sendya utama tamane manungsa sami dampar kencana dampar pamiwahan yo dampar gading sumamburat wujuding sekar ingkang hamanca warna pinata tata gumobyar angimba papan palenggane para dewa ingkang mapan wonten ing kahyuwangan Salindra Bawana sinten to ingkang jumeneng wonten ing papan palenggan tan asane sang pinanganten putri dalasan sang pinanganten kakung sang pinanganten putri kekasih Roro Diah Amanda Paida Humaira temanten kakung kekasih Raden Mas Ahmad Nopal Maulana Rizki pramila mapan wonten ing palenggan sasana dampar pamiwahan arsa lelumban wonten madyaning bebranagung anggung kinemulaning bagya mulya wiwit ing kalenggan punika ngantos akhir lampahan Ibu Sanati mendampingi putranya berdiri di belakang manten. Nah, Bapak Ari dan Ibu Sanati untuk mempersiapkan diri beserta para kadang santone para warga Wandowo. Kumenyarma Prabowo kentar-kentar winor Gondowida sumirat ambabar Tejamaya saya banyu saya cetak saya caket saya hangalelo pranyata punika dijani sang pinanganten kakung kang binayang karya mijil saking Wisma Palereman kinanti mring sasene Prabowo Sinung Prabowo Edi Endah Melangoni sinten ingkang kinarya dados cucu ing lampah lapunika Raden Gatotkaca Raden Tutuka Raden Arimbat Mojo lumampah lon-lonan pinangka penderek para kadang santone para warga Wandowo saking keluarga Agung Bapak Ari dalasan Ibu Sanati sarimbit para kadang santone miya para warga Wandowo dipisampun wis mapan wonten sangajenging korigung lampahing ngrisang Gatotkaca ya Raden Purbaya ya Raden Arimbat Mojo sampun mapan wonten ing papan patenggan monggo Bunda lumampah sang penganten lumampah pelan-pelan awas kembar mayang di depan tukar hop ayo Mbak jenengan ke depan Mbak kembar mayang ditukar
ingkang kinarya Angemban Puspita Adi Kalpataru Dewandaru Jayandaru inggih kembar mayang punika kinarya sarana dauping penganten sarimbit sampun dipun lukar dening penganten kakung lumantar pengarih kakung dalasan putri maju dipun dampangi. Nah, tempu ing Pandulu Caturnetra Giya ambalang gantal mring temanten kakung kang winastan gondang kasih. Sang temanten kakung Giya ambalang gantal mring temanten putri kang winastan gondang tutur. Dibalangni punapa ta wujuding gantal ingkang kinarya dadya bebalanganing sang penganten sarimbit. Wujuding gantal dumadi saking sedah lininting kang tinangsulan lawi wenang. Sang penganten putri Giya sumungkem mring temanten kakung. Sumungkem kaiden dening sang Bathara Kumajaya. Paripurna nggenya sumungkem sang penganten kakung kawijikan wujuding tirta wening ingkang mijil saking Kendhi Pratala winijikan samparaning ingkang raka mapan wonten ing tigan pinapak ing padha pecah sanalika pralampita wani marang bebener wedi marang kanistan. Giya winijikan tirta wening saking Kendhi Pratala pramila sang pinanganten kakung ngenya lumampah wonten ing madyaning beberan agung sinugata ing kamulyan awit sang penganten putri sampun amijiki samparaning ingkang raka mawi tirta Giya kausap karben resik bening salebeting penggalih Kanjeng Rama dalasan ibu samyohani tipriksa wujuding gelar penganten sang penganten putri Giya jumeneng katuntun dening penganten kakung Kanjeng Rama Giya kinalungan wujuding sinjang